Purwaning kandha anenggih menika ta gumelaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampis Ireng saiki dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wulu wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala ijo satemah anggesangi jalma sak dusun pamonging para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma yakti awewangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Duda Manang Munung ya Sang Juru Dyah Kuru Prasanta ya Sang Ismaya. Senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat Sang Pamong Agung prasasat dewa pengawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semono nujuri sajuga ing wacinjang. Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng datan kantun nalika semono sampun sowan putra tetiga Lurah Nala Gareng ya Cakrawangsa sinambungan sowaning putra panengah nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong datan kantun wuragil Kyai Semar nenggih Ki Lurah Bagong. Sang Wawong Agung dupi mulat putra tetiga kepareng hamedhar pangandikan dadi mangkono pangodas paraning griya erang ingkang dereng kababaling pisan. Lemleng ramyaning kang driya lir Hyang Candra katawangan sumo ing tias kadu redan limut kapyatane rujik rom-rom indri yo manawa kekunging wang wisesa Blegagak ugek sak dulita mel mel. Anakku ngger Nala Gareng Petra apa dene Bagong ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang mursid kang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi kasunyatan. Tole, mesthine kowe padha kaget. Dene kowe kabeh tak klumpukke supaya sowan bapak. Lan mesthine kowe kabeh padha batin, ngopo kok Semar saiki kaya ngene? Nggih, Pak. Kula jane nggih nembe ajeng nyuwun prisa. Ngapa kok yaene niku sakniki radi aneh. Mongko pun pinten-pinten pisanan mboten seba caos ten pasewakan negara Ngamarta. Iya Nala Gareng. Pancen sawetara ora seba caos. Pak. Kula dhewe niku jane nggih bingung kalih Bapak. Gumun kula kalih Bapak, pinten-pinten dinten niki Bapak niku senengane mung lungguh nang ngarep omah ngalamun. Jane iki ana apa to, Pak? Enten apa? Mbok bloko mawon to, Pak. Sapa ngerti Petruk iso melu mikir ngenteng-entengi sanggane kiyaine. Iya ya tak blakake wae. Jan-jane aku ngene iki mung merga aku ki ngimpi. Lho. Mung ngimpi kok dadi pikiran to, Pak? Lah ngimpine menika napa? Lah yo ngimpiku kaya kasunyatan kae. Mongko lehku ngimpi wis wanci bangun para esuk, tegese wanci puspa tajem utawa kadara dasih. Kuwi bakale kababar dadi kasunyatan. Dene impianku kuwi kaya-kaya aku numpak prau nedenge ning tengahing segara praune iki njumplang. Aku kegawa kombak kumbule ngalun gegulungan. Nah iki saka panyakra bawaku sajake aku bakal nampa pacoban. Lan pandugaku ana wong sing ora seneng karo aku, sisip sembire aku bakal diprenah, bakal dikrenah patine Semar. Nala Gareng anak-anakku. Wis ngalela antasang Badranaya Kang Raja Taji Mancala. Ong Wanang ukut Pancandriya Sayakti Dewa Utama. Ong Pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana. Ong Oh, Semar, aku sing teko Semar. Sopo kae? Linenggak jangganira dening Sang Tresna Jumena. Oh, bragagak ugag-ugag sadulita. Wel, wel. Ngerti-ngerti kok sudungku kerawan piyai loro. Mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi skeca sarawuh jengandika kula ngaturake pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Wah, gadang blegudung lalu kepol semorante semorante. Allah Allah. Selamat selamat iya. Nek ora selamat mestine aku ora bakal tekan kene. Dadi kowe ora usah perlu mbagekke marang aku. Aku ora rumangsa dolanan sulak kok sudungku ketekan wong rada owah. Nggih, nggih pun, nggih. Lah niki wonten wigati menapa? Ngene ya Semar. Gethek petele Semar ki nek disawang ya mung Semar. Mung derajate ngaceplik, mung batur getibal 27. Nanging kena ngapa? Ah, kena ngapa antum para temen jagat iki nganti iso kebrebekan karo kondangmu, kebrebekan karo jenenge Semar. Kabeh ngundangake yen to Semar ki titising dewa, kabeh padha ngalembana marang Semar. Malah aku sing jejere Pendhita Durna. Kuwi pinangka pujangganing kratone Wasmana kalah kondang karo jenengmu. Oh, malah ora mung kuwi. Anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana Nalendra ingkang kondang menang mangreh para ratu. Dasare Ratu Sugih Bandha Sugih Bandu. Ewa semana yang mesa kaling-kalingan marang karo jenengmu kuwi Semar. Oh, pancen. Mula Semar tekaku neng kene iki minangka wakile anak Prabu Duryudana supaya ngelingke marang kowe kudu leren. Kudu leren nggonmu ngumbar kemayan. Kudu leren nggonmu ngingerke kiblate para kawula lan narapraja nggone padha kayuyun. Lan tansah ngalembana marang jenenge Semar. Iki Semar tak anggap kleru, wani ngungkuli kondange Ratu Ngastina Semar. Tenan to rada owah. Panembahan Durna sampean niku pendhita. Pendhita sepuh, piyai sepuh. Tur ya sugih kawruh. Agal lembut ya wis kecakup. Lah ning kok mung surban lan kethu sampean sing putih tok. Nyatane penggali isihku mrangsang panas barang meri srei. Dengki-dengki enggak baik ya. Gek luput kula, lupute Semar niku nggen pundi? Umpama kula kondang kula nggih mboten krasa, kula nggih mboten ngrasa nek kula niku kondang. Kula nggih mboten gawe pengaruh. Semar, ora sakakean gunung sing tanpa guna. Bakune kowe dianggep luput. Waton kowe kuwi gelem leren. Nggonmu mengaruhi kawula, kowe bakal los saka pahukuman. Manuta, tak bondo tanganmu tak gone Ngastina kowe bakal digawe bekakak. Pancen lambene kurang ajar kowe, Badurna. Suwe-suwe gawe kemropok. Nggih, Mbah. Kaya ngendikane bapak mau, sampean niku jare pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok jebul kowe malah ora duwe tatanan. Loh, iki ora pangling gareng. Kowe ngopo melu-melu? Ya melu-melu wae kok aku ki anake Semarji. Bapakku arep diajak patine. Anake meneng wae iki anak sing kaya ngopo? Kowe arep ngajap patine bapakku gareng sing ora trima. Kowe arep ngopo? Nala gareng. Aku rene nggawa wadya bolos gelar sepapan. Piye? Aku ki wis apal karo kowe. Neng ndi wae Durna karo Sengkuni mesti nggawa Kurawa. Ayo, kowe gelem bali apa ora? Apa dikira gareng wedi karo kowe karo Kurawa? Gelem bali apa ora? Ora gelem bali tak dublak tuh. Metu jaba gareng, metu jaba, metu jaba. Tututi le, nggih Pak. ngrempak Kurata kurareka kiri Dananggono gawe gelar. Oh, wah, gembelo sirahmu gleleng pacakmu no kawan Petruk. Oh, mulane Durna kendel ana anak jaran tekan kene. Satama mulane kendel nggo anake. Ora basa karo aku. Lho basa ngopo? Basa ya arep perang kok dadak basa. Rasa perlu basa, penting bres-bres. Petruk rasa kakean gendhong sing tanpa guna. Gelem ngulungke Semar apa ora? Ora gelem tak ulungke. Ulungno Semar bakal tak bondo tangan tak krincung sikile. Kowe wani ngrasani bapak, wani ngajapatine bapak mungsuhmu Petruk. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu. Ayo kene tak ladeni Satama. Senopatine sisan kene. Sisan lehku ora basa sisan. Lho Petruk. Kowe kok marang kadak kon sugal wus marang aku. Lho, arep gelut to iki? Lah mungsuhmu iki sapa? Kowe. Senopati Ngastina mungsuh Senopati Karang Kadempel. Ayo, iki Petruk senopatine Karang Kadempel. Sing arep panca karo kowe iki ya sapa? Aku ki mung butuh ketemu karo bapakmu Semar je Petruk. Lho. Ndara Karna. Wonten napa niki ajeng mikut Semar napa pripun? Yo. Pancene aku arep mikut Kakang Semar arep tak gawa ning negara Ngastina. Ning aja sumelang. Nek ana apa-apa yen nganti Kakang Semar cilik lara gedhe tekaning pati, Karno sing bakal tanggung jawab jer aku mung kepengin nglegani Pendhita Durna. Aku mung arep ngerti wae apa sing dadi karepe Pendhita Durna. Mulane Kakang Semar iki arep tak bondo, tak pasrahke Pendhita Durna. Monggo kepiye sing dadi karepe manuta ya Kakang? Manuta tak bondo ya Kakang. Nggih, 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 nggih. Nek niku pancen kersane Ndara Karna waton ndika tanggung jawab. Kula purun mawon pun monggo kula mang bondo mawon. Kula nggih pengen ngerti. Pengen ngerti karepe Pendhita Durna niku kados pundi ya Kakang Semar. Menika saged dintelke. Nyatane niki Semar iso kebanta. Niki kula niku ajeng dikapake. Semar, kowe meneng wae. Ora gelem meneng tak laban mulutmu itu. Meneng. Nggih. Depate, pripun Kakang Durna? Semar niki sampun dados banten lajeng Depate. Semar niki kula lebetke wonten cupu, terus mang buang, mang buang. Cupu isi Semar mang buang, larung ten segara. Oh nggih ngestaken dawuh Kakang Durna. wingis-wingis pindha landheping trisula. Muga margata lir kabaranang. Ong Paman Durna, panjenengan menika dos pundi to? Jare pendhita kok mencla-mencle blendra-blendri sing dadi rembuke. Loh, ah mencla-mencle kados pundi to, Nger? Wiwit budal saking negari Ngastina sekawit namung badhe mbandha Semar lajeng katuraken Kyai Prabu Duryudana sareng Semar manut kula bandha nanging malah lajeng dipun larung teng samudra. Mongko kula wau sampun rembagan kalian Semar purun kula bandha nanging bab keselamatanipun Kakang Semar kula ingkang nanggel. Mboten nginten jebul Semar malah dilarung. Banjur kepiye, Hara? Oh, pancen. Pancen Semar tak ajap atine. Merga nek Semar mati Pandhawa bakal ringkih. Semar wis ora kondang meneh nanging sing kondang Begawan Durna. Oh, lah dalah. Lah kok dadi epeh temen gedhane Pendhita Durna. Ngerti ngono aku mau moh kon ngrangket bandha Semar. Tur meneh karna iki jejering senopati yang tansah jaga marang watak. Jaga marang watak lan jiwa kasatriyanku. Yen pancen arep ngadepi Pandhawa kudune diadepi cara kasatriyan nyoh dada ndi dada. Ora kok kanthi cara licik kaya mangkono. Oh, penemban, penemban. Sampeyan wis ngorek-orek raine Narpati Basukarna. Mulai nganti Semar iku ora slamet sampeyan kudu hitungan karo Narpati Basukarna. Pripun, Ndara? Bapak niki pripun sakniki? Nggih, Gus. Wau ngajeng panjenengan pun bandha bapak. Ning sampeyan yo saguh nanggung bab keselametane bapak. Iya, Petruk, iya. Pokoke kula nggih nuntut tanggung jawab. Nuntut tanggung jawab kalih sampeyan Ndara Karna. Iya, iya punakawan, iya, iya. Wis to aja padha tangisan, lan aja sumelang. Karna mesti bakal tanggung jawab. Saumpama bapakmu mati, mengko Karna saguh dadi jole bapakmu. Wih, lah tenan ora? Nek tenan bapak ben modar wae ora apa-apa. Ora masalah aku. Ndara Karna ki lunga kok. Ora ngono kuwi to, Gong. Lho lumayan lho bendara anyar to lunga. Wis ora ngawur to, Gong, dadi. Wah. Wis ora sah padha tangisan. Karna saguh tanggung jawab sakwutuhe ya mung gungonku ki ana lelakon kaya mangkene kok Pandhawa lan Kowe Prabu Kresna malah ora ketok. Lah ki to. Mongko kakekne Semar ya pamomonging para Pandhawa lho. Wis ayo tak kanthi. Tak kanthi lelakon iki para Pandhawa kudu ngerti pun monggo kula tak nengga teng gising samudra mriko mawon. Oh, Kayon katiyuping angin sumya swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumedhing akasa. Werkudara, pirang-pirang pisowanan Kakang Semar ora ceba caos. Apa sekirane Pandhawa keluputan marang Kakang Semar? Wah, saka pangrasaku Pandhawa ora kaluputan karo Semar. Mongko sing wis-wis Semar ora sah dadak ditimbali mesti sowan. Iki nganti pirang-pirang dina sowan pisowanan Semar ora seba caos. Nadyan kula ugi mekaten. Kula kados mboten damel mesguling manah Kakang Semar. Ya wis. Yen pancen mengkono Semar sejatine ana ngapa, parayogan ayo ditanjike ning Karang Kadempel wae. Anglir baning kang sinung mati gawe gelar nararya mbek susutira pamok cangwang rempah surangga ngara kita umangsa. Oh, Koko Prabu Kresna, Kyai Werkudara Arjuna malah padha kandhek ana kene. Koko Prabu Ndorati kula ingkang sowan Koko Prabu. Pun Kakang Nyai Karna kok malah ketemu ana kene mongko sajaya ana wigati ingkang nyolowadi. Yai, oh Prabu, kedahipun ingkang nyuwun prisa menika Karna. Lho babagan apa Yai? Kula ngertos. Mestinipun Koko Prabu Kresna lan adi-adi kula menika nembe samir raosan ngrembak Kakang Semar. Inggih napa mboten? Lho lho, kok si adi iso ngerti? Inggih. Ngertos kemawon. Namung kula menika gumun setahun jembleng sarendheng kalian kadang para Pandhawa lan Koko Prabu. Ing atas Semar menika momong dhateng para Pandhawa menika bebasan wiwit jabang ngantos trapang, wiwit kuncung ngantos gelung. Nanging kenging menapa Semar mboten sawetawis wekdal, mboten sowan. Nanging mboten sami nanjaken. Lho lho mengko dhisik to Yai. Mengko dhisik iki pun Kakang lan adi-adimu lagi arep budal menyang Karang Kadempel. Arep nanjake marang Kakang Semar. Kok lagi saiki? Kawit wau ki ewa apa? Mongko Semar samenika nembe wonten salebeting bebaya malah kepara sisih sembire Semar badhe dumugi ning sirna. Krana kalian Pendhita Durna Semar dipun larung wonten ing samudra. Dimas Werkudara saha Dimas Arjuna sami kesah sajaipun badhe ngupadi dhateng Kakang Semar. Nanging kok Koko Prabu menika malah namung kendel kemawon. Yo merga pun Kakang iki sayektine gumun marang Yai Karna. Gumun kados pundi? Sing wis-wis Kyai Ngawangga kuwi tansah bebarengan kelawan Paman Durna lan Paman Sengkuni nggone ngudi golek ringking Pandhawa. Gedene ngajab sirnaning para Pandhawa kok iki si Adi malah katone mbelani Semar lan para Pandhawa. Mongko Yai Karna kuwi senopatine Yai Duryudana ing Astina. Nganti iki mau Yai Karna mele-melehake marang Kresna, Koko Prabu. Inggih, leres. Kula menika senopatine pun Ngastina nanging nadyan kados pundi Karna menika jejering satriya kados dados kedah saged milah-milahaken. Pramila babagan ngrena pejahipun para Pandhawa kalebet ngajab senanipun Kakang Semar kok mawi nganggo cara culika utawi licik karna mboten sarujuk. Lah yen pancen badhe mejahi Pandhawa inggih kedah mawi cara satriya ingkang merwira nyoh dada ndidada. Menika dados kan tetep ngugemi dhateng jiwaning kasatriyan. Oh, adhiku Di, nganti semono nggonmu ngugemi marang jiwa kasatriyan ya wis ayo ditungko nggone padha ngupadi Semar. Monggo Prabu. Pangsuli cariyos ngajeng Ki Lurah Semar ingkang wonten salebeting cupu den larung ing samudra temah kombak kumbuling kega alun gegulungan. Nanging eling-eling Ki Lurah Semar dewonge jawantah nadyan den larung parandene waluya jati saged luar medal saking cupu saryang rajut sang suksma jati. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggara rapuh sabdaning kukila rengganigara sageter Raga Jati. Apa ta sebabe dene Raga Jati ngracut marang Sukma Jati? Sukma Jati, aku mung bakal takon marang Sukma Jati. Dan sekirane wis ora kerasan manggon ning awakku, wis ora kerasan bareng karo aku, mbok ya wis aku tak mati ana telenging segara iki wae. Raga Jati, nadyan taun ana windana nganti tekane ngabad, aku ya Iwang Ismaya tetep kudu momong marang Raga Jati. Ah, iya iya iya. Ning kena ngopo Semar ki mung kepengin netepi jejiban dadi pamong agung. Lah kok dadi cobane abot kaya mangkene. Mula sampean banjur tak rajut mung bakal tak tanting. Apa sekirane Sukma Jati sih betah momong marang Raga Jati? Meraina semubang Iwang Haruna ong kadenatrane nganggo rapuh sabdaning kukila rengkane kara sageter kini tungane kong lir sing pini panca ong ilahing Raga Jati iku tinitah pancen pinesti dadi swargaku. Ya senadyan tata gelar mung derajate ngaceplik nanging kewajibanmu abote ngungkuli wong nyangga bumi. Kowe samestine lamun akeh pacobane nanging Raga Jati ora kena nggresang-gresula. Kudu tetep tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, tetep dadi panuntuning jiwane manungsa supaya tumindak utama. Lan Raga Jati tetepa dadi mustikaning titah pepetinganing para jalma kang mengkono. Aku tetep sajuga manjing momong marang Raga Jati. Ya ya ya. Nggih, Gus. Nggih, Gus. Nunggu bapak sing dilarung teng segara. Niki nembe nunggu nasibe bapak. Nek pancen pinesti bapak seda mergo keri ning segara, ning yen saged layone bapak saged ketemu. Lah niki kok Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih teng mriki. Wah, aku ya goleki bapakmu mergo iki aku mau didhawuhi karo Karna kakangku. Aku ya goleki Kakang Semar Petruk. Lah mau-mau ki do ngopo, Je? Kok nembe saiki? Bapak suwe ora seba caos ki mestine ya terus ditanjeke. Nah bareng krungu nek bapak dilarung teng segara do bingung. Apa ora? Eling lho Gus, eling. Panjenengan menika dimong kalih bapak wiwit do isih timur. Nah, bener kuwi, Truk. Ning ya ngene, piye, Gong? Ngene ya. Bapak ki dilarung ning segara, mau-maune merga ketekan Durna. Mongko Durna ki gurune Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning sing kudu dipikir Semar ki le momong Pandhawa ki wit jabang nganti crapang. Dasare labane bapak ki ya akeh tenan. Lah saiki mung kari abot. Bapak apa gurune? Aku ki percaya sing jeneng murid mesti wae setya bekti karo gurune. Ning apa ya nek pakartine gurune nasar tumindake kaya ngono kuwi do arep ditiru. Apa meneh pendhita kok senengane memateni sepadaning titah. Nek aku nek Bagong lho ya, Truk. Isin aku duwe guru sing kaya ngono kuwi. Guru sing patut tak bekteni, tak pepundi nanging kena ngapa? Wah, kowe mentala merjaya karo Semar. Tegel wae. Ora tegel sebab apa? Semar ki mung derajate ngaceplik. Mung punakawan wae nganti kondang ngumandang jenenge. Aku meri. Aku sing pendhita Durna wae kalah kondang, Semar kudu mati. Semar kudu mati. Ora tegel sebab apa? Guru ki pancen digugulan ditiru. Wah, ning bab pakartine guru sing nyimpang saka bebener kuwi ora kena ditiru. Mula gandeng kowe wis mbondo Semar kowe uga kudu tak bondo. Wah, Werkudara karo ngopo? Wah, menengo tak bondo kowe. Wah, Werkudara, Werkudara. Werkudara, Werkudara. Tindak pinggir kali niku ajeng sami piknik napa pripun? Prabu Kresna kok piknik iki ya ora mungkin to ya, Reng. Wis pripun sinuwun? Kersane pripun? Petruk, pancene iki mau aku nampa ature Yai Karna ya babakan bapakmu Semar ya Kakang Semar sing dilarung dening Begawan Durna. Mula yen ana luputku sing gedhe pangapuramu nganti kelepian nggonku nggatekke marang Semar. Lah iki to, wong panjenengan niku titis Wisnu, dasare panjenengan kali kiyaine Semar niku sami-sami dadi pamomong. Ning Semar nandang Cintraka panjenengan sing jare titis Wisnu kok nganti mboten tanggaping gati. Lah malah Ndara Karna niki wau sing titis nyatane panjenengan diemutke kali Ndara Karna, Petruk. Ya senadyan Kresna ki titis Wisnu nanging kepiye wae Kresna isih kesandangan badan wadak. Tegese ora bakal bisa wal saka ina lali salah lan apes nganti peteng jagatku Petruk. Nggih. Saniki kula tak tanglet. Bapak saniki nasibe pripun? Tesih sugeng napa mboten? Wis to. Bapakmu ki persasat dewa pengawak menungso. Anak-anakku aku isih urip dole. Iya, aku isih urip dole. Wah. Syukur bapak tesih waluya. Ora sida mati to, Pak? Wah, semik. Syukur seketi jumurung dene Kakang Semar isih waluya. Kakang Semar. Syukur pinanggih rahayu. Nggih, nggih. Sing jeneng ala niku mboten badhe tumama ing becik. Senadyan diranjab gegaman, nadyan dilarung ten segara. Nek pancen Semar isih dikeparengake urip ya mung gumun kula niku lupute Semar niku kalih Pendhita Durna nggen pundi? Luput kula kalih Pendhita Durna niku nggen pundi to? Gatining carita jenang sela adar kali sesonderan apuranten wonten lepat kawula. Oh, wah, Werkudara. Werkudara, aku ki gurumu kaya tok bondo ki kepiye? Wah, wis ben. Kowe mau bondo Semar, saiki genti kowe sing tak bondo. Wah, iki wis mandi tenan. Omongane Bagong mau jan mandi tenan. Iki kepiye iki? Dur arep dikapake dilarung wae. Aja, aja. Ah, aku ora iso nglayu, aja dilarung. Aja dilarung ya Bagong, aja dilarung. Wah, Semar Durna wis tak bondo. Mongso borong lehmu murba. Penemban Durna. Jane luputku niki napa to? Aku ora rumangsa mbibiti ala kalih sampeyan. Lah kok jenengan tegel nglarung kula teng segara. Ah, Kakang Semar. Aku meri karo Kakang Semar, aku kalah kondang. Kakang aku ngrumangsane luput aku njaluk ngapura. Anak Prabu Kresna angger ngawangga kula nyuwun ngapura Werkudara Janaka Punakawan. Aku njaluk ngapura, aku tak njaluk pamit tak bali ning Ngastina, bali ning Sukalima. Nggih, nggih, mboten napa-napa pun monggo mang wangsul. Ah, ya Kakang Semar matur nuwun ya Kakang Semar. Luput niku nek wis ngrumangsani lupute, nek wis njaluk ngapura ya kudu di ngapura, waton aja dibaleni meneh. Mula kabeh lelakon iki kena dinggo kaca benggala supaya urip wonten madyapada niki kebak katentreman. Adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketke marang sanak kadang, sanak roang mitra karuh kersane rumaket ledha seduluran. Urip samat sinamadan daya dinayan bantu binantu. Wong urip neng alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakean. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti rahayu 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 ndara. Wow, tepuk tanganipun, keplokipun malih. Wah, luar biasa nggih. Nggih. Mas Gading Pawukir, lampahipun Semar Bandan. Inggih kalenggan menika saestu katuraken sugeng panuwun dhateng Bapak Kepala Sekolah. Wis saking enjang sambutan ngantos dumugi kalenggan menika mboten nyat saking palenggan namung sekedap lajeng mresani malih ngantos dumugi kalenggan utawi wekdal menika. Ugi Bapak Parman, wah iki nyuda rasa nanggap samba sebit iki Pak Parman. Nggih. Inggih hatur nuwun sak samunipun urut angka gangsal. Mas Gading Pawukir tumreng semangki badhe